Wilujeng Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Kados pundi kabaripun? Katur donga saking kula, mugi-mugi kawontenanipun Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat, semangat lan lancar anggenipun ngayahi pedamelan. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturi cariyos alaming lelembut anggitanipun F.X. Subroto kanthi ira-iraan tayang ulang. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Prit, prit, prit. Wasit wagiman nyebul sempritane kaping 3 kanthi wirama dawa. Pratandha menawa tetandhingan bal-balan antarane PS Storm lumawan PS Pelita Muda rampung. Sore iku ing lapangan Pancasari pancen diadani turnamen bal-balan rebutan Piala Camat kang dieloni dening tim kesebelasan cacah 12. Skor tetandhingan sore iku 2-1. PS Pelita Muda kasil ngasorake PS Storm sing mula dadi satru bebuyutane. Senajan mung bal-balan tarkam utawa antar kampung, nanging sing nonton jejel riel. Tepung gelang ngupengi pinggir lapangan. Ora aneh, jer warga kono akeh-akeh padha seneng marang olahraga sing murah meriah kuwi. Wis ngono, Dukuh Pancasari kang bisa disebut cedhak watu adoh ratu, cedhak celeng adoh lonceng mau pancen arang-arang ana tontonan. Krungu unine sempritan kang disebul wasit, penonton bubar. Sowang-sowangan padha jumangkah mulih menyang omahe dhewe-dhewe. Lapangan Pancasari sing sekawit rame gumuruh dening keplok lan surake wong nonton bali sepi. Sarjono, salah sijine penonton, uga banjur menyat lan klunuh-klunuh ninggalake lapangan. Ora kaya padatan, sore iku dheweke nonton ijen. Mongko kulinane Sarjono budal ndelok bal bareng-bareng karo kanca grup dolan cacah 3 utawa 4. Sarjono, lanang umur 35 tahun iku pancen klebu penggila bola. Senenge marang bal-balan kawit isih cilik. Senajan kesenengane mau ya mung winates dadi penonton. Loh, kok mung dhewe? Endi kancane? Timbang mlaku, ayo bonceng aku. Sawenehe priya numpak sepeda motor jejeri lakune Sarjono. Rindhe asu digitik. Ketimbang ingklak-ingklik mlaku ijen, Sarjono bungah entuk barengan mulih. Ora mikir dawa, dheweke terus wae nyengklak ning sadel samburine wong lanang
kang umur-umurane sepantaran karo dheweke mau. Sarjiono ora pati gagas sapa sejatine priya apikan Aten kuwi. Sirahe ketutupan helm tropong, nganggo jaket rapet nutupi awake wiwit gulu tekan tangan kekarone. Mestine ya kancaku dhewe. Yen dudu mosok gelem tawa-tawa. Batine Sarjiono ngipatake sangga runggine. Sepeda motor digas banter. Tekan perapatan Jogowaten terus wae kenceng mengetan. Sarjiono sadar pawongan sing boncengake dheweke mau kleru jalur. Tekan perapatan Jogowaten kudune menggok ngalor. Loh, kleru mas. Omahku neng lor perapatan. Kira-kira 300 meter kiwa dalan. Lah iki kok malah terus ngetan. Aloke Sarjiono karo nyaplek pundake pawongan mau. Sing dicaplek ora gagas. Terus wae sepeda motore digas banter ngebut mengetan. Sarjiono ora suwala. Jer playune sepeda motor kaya disawatake. Arep nekat mencolot mudhun, dheweke mikir-mikir. Sebab ing kahanan motor mbandang bisa ndrawasi yen anjlok. Wusanane Sarjiono tetep ngamplok neng burine pawongan mau senajan karo ngampet anyel. Wong siji iki lagi mendem apa piye to? Dicablek, dijaluk menggok mengalor, kok tetep nguncluk ngetan. Batine. Sawise nempuh laku udakara sak jam suwene, drijine pawongan mau nudingi sawijining plang kayu mawa tulisan lapangan sepak bola Desa Samiran. Ing ngisor tulisan mau ana gambar panah. Pratandha menawa 100 meter saka kono arah mengidul dununge lapangan bal-balan Desa Samiran. Pawongan mau ngenggokake sepeda motore ngarah menyang lapangan bal-balan. Bareng wis cedhak, Sarjiono mlongo weruh uang sapirang-pirang jejel riel ngebaki pinggir lapangan. Ateges ing papan kasebut lagi ana tetandingan bal-balan. Oh, dadi genahe wong iki mau ngejak nonton bal-balan meneh to. Lah mbok kondo mau. Dadi aku ora ndadak mangkel. Ujare Sarjiono karo mesem. Aku ngerti, sampean penghobi berat mirsani bal. Mula tak playokake mrene. Wis, kono gendang nyedak. Gratis kaya ning dusun sampean kok. Ujare pawongan mau kanthi isih lungguh neng sadel motor. Sawise Sarjiono mudhun, motor dibandhangake meneh ninggalake papan kono. Sarjiono ora ngrewes. Kawigatene wis sawutuhe tumuju marang tetandingan bal sing arep ditonton. Sing maune pengen enggal tekan ngomah, saiki ora duwe karep mulih.
Tumrap Sarjana bal-balan kuwawa ngalahake sakabehe. Agahan Sarjana nrambul ing satengahé penonton sing ngebaki pinggir lapangan. Pawakane kang krempeng njalari dheweke ora kangelan desel-desel golek papan ngarep amrih cetha anggone nyemak lakuning tetandingan. Lungguh ndeprok neng suket pinggir lapangan. Neng larikan ngarep Sarjana ngrasa ana sing aneh. Dheweke gumun nrenyuhi swasana sing dumadi ing kono. Ing atase lapangan mau jejel riel penonton, nanging kahanane sepi nyenyet. Tidem permanem. Ora keprungu uwong surak, bengok-bengok apa dene keplok-keplok. Mripate bola bali diucek, kulit tangane dijiwiti. Nakyenake menawa dheweke ora ngimpi. Pranyata apa sing diprangguli mau dumadi tenan. Disepadakake kesebelasan sing tanding ing lapangan samiran mau PS Storm lumawan PS Pelita Muda. Sing main uga padha karo sing ditonton ing lapangan Pancasari sak jam kepungkur. Dheweke weruh pemaine PS Storm dumadi saka Marno, Tito, Suhir, Dartoko, Jumirin, Tamto lan liya-liyane. Dene ing barisan PS Pelita Muda ana Tarkim, Sadikan, Mauni, Benyamin lan sak kancane. Semono uga wasit sing mimpin tetandingan isih tetep Wagiman kabantu Hakim Garis Paino lan Kartadi. Lho, piye to iki? Kok kaya acara ning televisi wae? Acarane ditayang ulang. Grenenge Sarjana. Saka sakehing penonton ora ana siji wae sing ngrewes grenenge Sarjana. Tetandingan tetep lumaku. Penonton ana sing keplok, ana sing ngacung-ngacungake tangane. Cangkeme padha mangap amba kaya patrape wong surak bengak-bengok. Nanging aneh ora metu swarane. Swasana lapangan tetep tidem permanem. Merga tetandingan iku wis ditonton ing lapangan Pancasari, gek bedaning wektu ora suwe, Sarjana bosen. Wis ora ketarik ndeleng meneh. Semono uga nalika pemain favorite Jumirin saka PS Storm kasil njebol gawange PS Pelita Muda. Dheweke ora surak lan keplok. Surak lan keploke wis disuntak ning lapangan dusun Pancasari mau. Merga wis waleh, dheweke kepingin uwal saka jejele penonton. Nanging ora bisa. Penontone rapet banget kaya pager wesi sing angel ditembus. Ora bisa dipengkang. Sarjana delek-delek, anyel lan mangkel. Gelem ora gelem dheweke kudu nonton tetandingan tayang ulang mau nganti rampung. Wektu sing ditunggu teka. Wasit ngadiman nyebul semritane kaping 3. Tandha tetandingan mau rampung.
Skor 2-1 kanggo PS Pelita Muda mungguhing dheweke wis dudu barang anyar. Jer wis ngerti sadurunge penonton bubar ninggalake lapangan. Semono uga Sarjiono. Nanging lagi jumangkah pitung becak, Sarjiono kaget. Priya sing mau boncengake dheweke pranyata wis ana ning ngarepe. Sajak wis ngenteni. "Piye? Marem to? Ayo, saiki tak boncengake mulih," ujare. "Moh?" Wangsulane Sarjiono cekak. Mangkele durung ilang. Gara-gara wong kuwi, Sarjiono rumangsa wis buang-buang wektu. "Matur nuwun, Mas. Aku arep mulih mlaku wae kok," ujare Sarjiono nalika pawongan iku ngatak amrih Sarjiono gelem diboncengake. Nanging Sarjiono puguh. "Pokoke emoh, Mas. Sepisan emoh tetep emoh. Sejatine ana apa to, Mas? Sampeyan kok apian banget marang aku." "Wis, rasah kakean takon. Kowe arep mulih mlaku? Mbok nganti lempoh ora bakal tekan ngomahmu. Cobanen yen ora ngandel," ujare pawongan kuwi atos. Tanpa srobo-srobo, sikile tengen ndugang bangkeane Sarjiono. Kaget lan ora siap menawa arep ditendang, Sarjiono ambruk ndepani lemah. Tiba klekaran, ora eling Purwoduksina. Tengah wengi, polisi loro sing lagi patroli nemokake anggane Sarjiono gumletak ning pinggir lapangan Samiran. Pripun, Mas? Lara-larae kok dalu-dalu ngletak ten papan sepi kados ngeten?" takone polisi sawise Sarjiono pulih kesadarane. Sarjiono banjur cerita kedadian sing mentas dialami wiwit saka bubaran nonton bal-balan ing lapangan Pancasari, banjur ditawani bonceng dening pawongan Nyolowati nganti tekan diajak nonton bal-balan meneh neng lapangan Samiran. "Entek-entekane bangkean kula ditendang, Pak," wadule Sarjiono. Krungu critane Sarjiono, polisi sing wetenge gendut mesem, malah katone sajak ora kuat ngampet guyu. Ora urung, polisi loro mau gumuyu bareng. Sarjiono ngerti maknane guyu mau. Polisi loro kuwi mesti ora percaya marang kedadian sing mentas dialami. Sarjiono dhewe uga nglenggono menawa kedadian mau pancen ora mlebu nalar. Langka lan aneh. Kepriye ora aneh? Nonton bal-balan tenan kok kaya ndelok kedadian sing ditayang ulang. Wusanane dening polisi loro mau, Sarjiono diterake mulih. Dheweke ora nyritakake kedadian aneh sing mentas dialami iku marang sapa wae. "Tak critanono paling ya ora ana sing percaya," batine. Bab sapa sejatine pawongan sing boncengake mau, dheweke uga durung entuk wangsulan gumathok.
Nanging Sarjana emoh kedawa-dawa mikirake lelakon iku. Embuh, mbok menawa dheweke lelembut nglambrang pengin nggodha menungso. Bejo dene aku puguh emoh diboncengake meneh. Ujare jroning ati. Judel mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi dadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.